sayange wis duwe bojo. Ngono kuwi inggih kula sampun belajar nembang kanca tani dadi jambu alas. Kowe kok bengi iki jalur gunung Gumbrek nggih. Kanca-kancamu padha nganggo busana Mataram Yoja. Kowe kok nganggo iket dhewe. Wah, kolaborasi. Kula teng mriki niku najan to bintang tamu kula niku ngarep-ngarep Vivi ning malah Vivi teng rumah sakit. Ngono kuwi nggih, kula badhe gabung kalian paguyuban panjenengan Rama. Awit wonten Vivinipun. Ning malah bengi iki Vivi ning rumah sakit Rama. Iya. Aja kuwatir, besok meneh bakal tak aturi melu meneh. Nggih, kula arep-arep. Mboten kula menika dawuh dhateng panjenengan badhe kula sanengen kula menika mboten badhe pados yatra ingkang kathah. Ning kula niat dadakan butuh kenyamanan. Aja kuwatir, nek kowe manut karo pun bapa, uripmu tansah nyaman. Inggih. Mboten napa-napa ning mboten wonten Vivi mawon kula terima. Aja kuwatir Gumbrek, aja kuwatir. Nggih. Ngene tak kandhani, Gumbrek lan kowe Harya Tolu. Perang bakat lan Harya Bala. Anakku papat cacah supaya munggah ning kayangan. Aja nganti kesuwen. Wektu dene kita tunduk munggah kayangan. Menetek ing srengenge kowe ora bisa mboyong widodari kayangan. Cacah 7. Kowe bakal tak kethok kabeh guru. Waduh. Kejem sanget panjenengan Rama. Kula niku anak panjenengan. Atasipun anak panjenengan dipun dawuhi mangke boten asal damel kok malah gulu-gulu kangge jol. Ora apa-apa najan kowe anakku. Ning bali ora entuk gawe kowe bakal tak pateni iki. Ngestaken dawuh Rama. Harya Wukir kula wonten dawuh Rama. Aja nganti kesuwen mangkat wektu dene iki inggih. Ngestaken dawuh Rama Prabu. Waduh.